Wedono Dusun Damarwulan wewengkon Kecamatan Keling Kabupaten Jepara. Monggo salajengipun panjenenganipun Bapak Sutikno Ndala Ibu Suwarni monggo anganting calon serat maja sang temanten biyo tumuju ing Panti Palerman. Kakanti biyo tumuju wonten ing Panti Palerman arsa masanggra calon sang temanten kakung. Parandene panjenenganipun Bapak Ndala Ibu Kaderno Kadang Warga Mandowo Tyo Kadang Sentono kepareng tumuju wonten ing sasana palenggahan lenggah pinarak kanthi kamardikaning tias nuhoni adat kang lumampah mewah prakiting Laksita Cara. Kepareng to hamung kandharaken ngaturaken kawilujengan rawuhipun Bariobung calon kadang besan mewah Bariobung calon serat majarisan temanten kakung. Ing samangke-mangke ajawat astangganyo rawuh sinareng sangganing kadang among tamu piniji atur panyaruwih atur gumpuh pangrengkuh. Semoga salajengipun tuadharaken lenggah pinarak wonten ing papan pinarakan cumawis kanthi mardika. Semoga Bapak Ibu anggenipun rawuh sinartan ajawat asta kaliyan sangganing kadang among tamu arsa kodhaken lumebet wonten ing sasana palenggahan. Ing samangke bilih samudayanipun Bariobung calon kadang pisan sampun rawuh sinartan hantu rawuhipun Bapak Naik panjenengan kuwadharaken arsa lelenggahan mewah wawan pangandikan kaliyan sangyaning para kadang.